maju do ora kok jenengmu ganti dodo iki arepe piye? Saploke kula dada di tukang soso soting. Kula niki jenenge dudut dodo, Man. Oh. Apa-apa dole kami sosolan. Tukang soting kula niku bagus ning nek omong kaya kula. Nek pertama alus ning saya suwe saya telat. Aku nang kene ademe ora jamaah, aku nang kene jan ora nggawa jaket ning aku ya iso madangenan ning. Iki senengane mbukak wadine wong. Kula nek mesem manis ta, Man? Manis. Ning ngene iku nek omong kami iso salon. Jinjilih cece. Ya wis ben men malah kowe malah terkenal lho. Lha nggih. Ora sandungkluk to, Cit. Ora sah isin. Kok ngono kuwi disyukuri wong ya di. Paringi kami sosolen kok njur ndungkluk aja patah semangat ta. Isin kula, Man. Ora sah isin. Ora ngerti kridane Raden Haryo Citraksi dalam kurung dodo. Ayo are nendi ayo. Mesake sing jupuk. Cengengesan ora. Mancen kula gawe nyambut gawe ya, Man. Ha iya. Lumangsa kula kin mau kok ngudat-udut. Semangka balutut ngombeni wedang kula. Oh. Wedang wololo kok entek kabeh. Ha iya. Nanti kula uncalke tengguli kelil wonge njukuk kula. Mungsamu sapa? Naga Bantala, Man. Naga Bantala. Kula antem gak apa-apa, Man. Masa wong diantem wong gak apa-apa. Aneh kan, Man? Aneh. Lha kula njukuk pucaka. Pusakamu bendho. Kula tutuk kecilane Naga Bantala gak apa-apa. Kula njukuk gelaji Kiai Senso. Kiai apa? Kiai Senso. Kulo glajek kecilae gak apa-apa. Kulo njukuk cetok, Man. Weh. Kiai Yaden Tunggang. Heeh. Niku ya gak apa-apa. Telakil kulo njukuk pusaka kulo tinggalane putu kulo, Mbak. Lho. Kiai Dai Matu. Kiai Dai Matu iki wujude apa? Candal. Kok tok dadekke pusaka tau nggih kula ngebuk kodhok telu mati baleng, Man. Kula sajeni kula wah pokoke kula kutuk. Modar ora. Cek, Man. Nebon kewan e cangkemku, Man. Kuwi jenenge kowe kualat. Senengene gawe ngrekasane wong saiki kowe diwales. Golek ke? Wong klebon kewan kok kon golek ke? Nek dicuthik telakmu piye? Tak jotos. Telah dicuthik. Lumancane ulah padake. Apa nyuthik liyane? Ha iya. Pun man lo cuma enggak akan man. Ulah menang musuh prajurit saka pundi? Bantarangin. Ulah menang. Wis ngelekoso. Naga Platala ampun, Naga Bantala ampun. Niku nek julung sing maju Prabu Bandung Bandawasa. Bandung Naga Sewu, Bandung Naga Sewu. Jonggrang. Ngapa? Jonggrang. Jonggrang kok jonggrang. Wis kana mundur, nggih. Sapa sing arep maju? Do. Ha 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 ha
ora kok jenengmu ganti Dodo iki arepe piye? Saplake kula dadadada di tukang sosote iku. Kula niki jenenge Dodo, Man. Oh. Apa-apa padha le kami sosolen. Tutukang syuting kula niku bagus ning nek omong kaya kula. Nek pertama alus ning saya suwe saya telat. Aku nang kene ademe ora jamaah, aku nang kene jan ora nggawa jaket ning aku ya iso madangenan neneng. Iki senengane mbuka wadine wong. Rayo marai ilang pasarane to. Mbilo kula nek mesem manis ta, Man? Manis. Nene ngene iku nek omong kami sosolan. Jinjile cecese. Ya wis ben malah kowe malah terkenal lho. Lha nggih. Mumomong suwe ta, Man? Ngestina arep dibedah karo Prabu Bandung Naga Sewu. Wo lah keparat. Jejejejeleh nyawang gegegelaring jagat ee seming rembulan. Prabu Bandung Naga Sewu utusan senopatine jenenge Naga Pratala. Edian. Nono Naga Pratala. Heeh. Pupun perang. Wis. Sising maju Surtayu. Kalah apa menang? Kalah. Kartawarma maju kalah. Asatama maju kalah. Durmagati maju kalah. Durmagati kokokan cangkem. Heeh. Nini kok nang kokokan omong ning ra tau tuntun ra tau ra rangsel. Rampung. Koe arep maju. Nananaga Pratala, nananaga Bebantala. Ora sandungkluk to, Cit. Ora sa isin. Wong ngono kuwi disyukuri wong ya di. Paringi kami sosolen kok njur ndungkluk aja patah semangat to. Isin kula, Man. Ora sa isin. Ngono kuwi iso ditambani. Carane? Pendak esuk cengelmu kuwi tutuken glugu. Ora le omong rak lancar. Bajigur iki. Dirungokke tenan kok susah sampeyan dhewe. Nananaga Pratala, nananaga Bantala. Ora ngerti kridane Raden Harya Citraksi dalam kurung Dodo. Lakon mati dening aku. Iki sapa biayaan? Cenanangan kaya ora ngerti tata krama. Lek. Cecek celek nang mripat. Jejejeje jerengen kuping. Iki kadangnata. Cecek kadangnata negara Ngastina cecelek nang mripat jereng kok kupingmu. Raden Citraksi. Wah, iki to sing jeneng Raden Citraksi. Dasar kamu. Dasar keporo nyoto. Dasar keporo nyoto. Bareng apa mrene? Nglang-nglang. Dasar. Nglang-nglang nglabrak kowe. Kok kowe gegelem bali apa ora? Ora gelem bali. Klakson. Klakon. Klakon waduh lah omongan ruang megap meniki malah ngambet dhewe aku tinjo ngakirat nyawamu kok kowe pilih Bali apa tak syuting mimi milih
Iya. Aku ora gelem bali. Wah, lah nek ngono pancen berguguk ngutho waton. Bondan tanpa aku. Ngewel kowe. Ngayal aku. Apa kelakon aku nang bakal ngundurke kowe? Lho nek iso. Gigi persneleng. Padake kendaraan kowe. Kon gigi persneleng mundur. Mau mundur ora? Ora. Ora mundur kelakon tinjo ngakhirat nyawamu. Ayo, jalan. Oh, klak klak. Alon-alon. Rasa kesusu meng arep sumbare kok megap-megap. Aku ora bakal mundur. Wah, kelakon. Mati dening aku. Kowe mati dening aku. Ayo cobanen. Iki mergane patimu. Yo kaya ngopo? Tanganku tiba ning sira muki kepreke majek terus drame makdel neneng iki kok ora padha coba tak jajali rasa gu gamelan yo iki mergane watimu telat kok ora diperiksake lha ya kuwi. Dalange wis kesel iki. Ora gelem ajake keprak karo mama-mama yang. Ayo mbok menawa. Mama mati kowe. Wah, dan jarake adoh. Piye? Coba kowe. Nenek kowe pas berarti dalange pancen sesentimen karo aku. Sesekali lagi ya. Yo. Saya suwe. Dan saya suwe. Kok ora gatuh? Coba aku. Jajal kowe. Yo, lamit. Mencelat kok temangsang neng sirah. So sorry man. Piye le perang? Ora sukses. Kok ora sukses? Kula gelo. Kok gelo? Kula wis mangkel. Tantangan. Karo nogo. Nogosari. Tutup. Oh. Sapa kae? Naga Bantala. Naga Bantala. Terus. Barang wis kedadean, kuku kula ngantem niniku. Anggere tangan kula tiba teng sisi sirahe. Sirahe naga Bantala iki kudune keprake mak. Jek. Apa? Sing mades drum drame mades ning mboten mas
Apa iya? Mbok yakin. Apa iya to? Kudune lak ya bareng main kompak. Mboten, niku ora bareng. Cetha nek kula niku wayang disengiti. Ha iya. Wayang ora surak dadi setujoni. Weh. Kula nek ngantemno, dis ngantem niku keprai ra gelem muni, Man. Drame ra gelem muni. Mosok? Iya. Coba ra percaya, Man? Ya. Niki mengke tangan kula tiba teng sira sampean. Niku lejoe lagi macet. Dis ngoten. Apa iya? Domongi kok. Coba nggih. Ya. Ngeten iki wau jarake suwe banget, Man. Agine bareng. Wah, lah wis. Ora kom. Ora sesuai karo napa sing kula karepke. Jejebul ora dong ikinya enggak jalan. Ah, pahit. Duwe rombongan ora cerdas lagi pahit. Nah, ya wis ben pripun, Man? Ya wis rada masuk sithik ora apa-apa. Sisi-sisi dipraktekne ora, ora wis ganti meneh sesuk. Edan sampean. Dur, nun. Maju ora le. Majeng nggih kenging mboten nggih kenging. Nek cara kula lan bane kula maju ngententeke wektu mbok luwung sing kawogan mawon, Man. Bawa Durna menapa kok Prabu Mandura sing wis saguh nrenggalangi kridaning Naga Pratala kali Naga Bantala. Kakang Durna, pripun mate? Kurawa bubar. Kurawa bubar mawut boten kanten-kantenan. Maringipun. Sampeyan nek boten maju boten ajeng rampung-rampung perkarane niki. Naga Bantala. Naga Pratala ora minggat karo aku aja nglakon dolan cunda maneh. Jeblok. Pandhita kang ginana wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang. Susu angin ngending gone. Oh. Loh, iki sapa iki? Wong wilahing takon karo aku Pandhita Bantarangin Begawan Guntur Geni. Wah. Begawan Guntur Geni. Iya, dasar kepara nyata. Kowe pendhita aku pendhita. Apan pancen tak sengaja aku ingkang merepeki karo kowe Begawan Durna. Merga ora wangun ing atase sampeyan kuwi Brahmana, pendhita, resi. Lah kok isih nyangking pusaka, tegese durung bisa nyingkirake marang mubal babaling kanepson. Sira durung bisa meper marang mubal babaling nepsu kamanungsan. Mongko ingkang aran resi kuwi tembunge resik. Pendhita kuwi ngepena barang sing nyata. Elinga lamun watak Brahmana kuwi tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi peranganing watak ing Brahmana. Nanging kowe ora isa sabar. Kowe ora isa gawe senenging liyan malah semune gunggung marang kanepsonmu dhewe. Kowe arep mateni karo Naga Bantala lan Naga Pratala sarana nggunakake senjata cunda manik. Tegese kowe pendhita ingkang ora ngerti marang wewaler ingkang wis dingendhikake dening para Jawata. Ngrumangsanana yen to cunda manik kuwi dudu darbekmu Begawan Durna, kuwi dudu nggonamu. Nanging kuwi kagunaning Bathari Wilutama. Bathari Wilutama kuwi sapa? Kuwi garwamu. Nanging kowe ora tau campur karo garwamu merga nalika semana nggonmu campur ya mung sak pejagong sepisanan nalika Bathari Wilutama entuk sating dewa wujud jaran merga nggone laku bedang karo Begawan Resi Wrahaspati ya Jawata pukulun Wrahaspati yen to kowe nggunake pusaka cunda manik mbok nggo sak nggon-nggon kuwi bakal aber pusakamu. Kowe ora kelingan yen to cunda manik kuwi pusaka kadewatan.
ditamake marang uwong ya kudu ingkang sak bobot sak traju karo kekuataning Cunda Manik. Aja nggok mbok mateni Naga Bantara lan Naga Pratala. Kae bayi wingi sore, kae bocah wingi sore. Yen arep namake Cunda Manik dudu menyang sapa-sapa nanging menyang Begawan Guntur Geni. Pusakamu iso tumama ning awake Begawan Guntur Geni aku. Suwita karo kowe selawase urip kowe tak anggap guru ingkang banget wajib tak tulat ingkang banget wajib tak aosi lan tak sembah-sembah Begawan Durna. Lah kok sithik ucapmu nanging nandes ana ing ati kowe Guntur Geni. Manungsmane jajalanan sekretane bawana iblis. Manungsa ora tatanan kowe. Pendhita nanging sih seneng leleh-lehke karo pendhita liya. Monggo nanging pendhita siji-sijine iki kudu rukun, kudu manunggal. Sing marai ora rukun pendhita saka Ngastina. Ing Ngastina kowe kudu bisa nyandhet peperangan iki, yen lumrah peperangan iki mbok dadekake sarana bedamin. Tegese rembugane kang apik-apik lan ingkang becik-becik. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono. Lah kok malah dadi kowe ngumbar marang kasudiran kowe ngetokake Cunda Manik arep mbok go mateni Naga Bantara lan Naga Pratala. Ora usah dadak kowe rumangsa, tak kilani dadamu. Ayo ndi Cunda Manik tak tadane dadane Guntur Geni. Mati dening aku. Mula ta mula Begawan Durna elinga sing jeneng pusaka ampuh iki nek nggo tumindak ala ana tetembungan ala ora bakal tumama ning becik. Aku ora ndek niat apa-apa tumrap negara Ngastina mung kepengin ngelingake marang Prabu Duryudana. Lah kok dadi dianggep luput. Malah tumuli kuwe ngamuk unggung Sulatamtaha Nirbaya Nirwikara argahe pepatine anakku loro Naga Bantara lan Naga Pratala. Saiki percaya apa ora? Ampu kaya ngapa pusaka nek ora diparingi kekuatan karo sing gawe jagat. Pusaka kuwi ya mung wujud pusaka lumrah, ora duwe kekuatan apa-apa kaya Cunda Manik. Ingkang tok pundi-pundi mbok aosi, mbok dengdeng ibarate kaya kendang. Nanging bareng mbok gunakake tumindak sing ora prayoga, endi apa iso gawe babak kulitku? Lha ngati-ati lho Kakang. Iki pendhita tuane gak sajak ya ampuh ra jamak-jamak. Ampun kuwatir, ampun kuwatir. Aku sing duwe pusaka pirang-pirang. Aku sing daya kuat duwe daya kemandhen pirang-pirang. Begawan Guntur Geni. Nadyan kemandhenan pusakamu mbok tamakke kelawan aku ora bakal bisa nglakon tumama ning awakku. Saiki ngene, aku rumangsa isin. Rumangsa isin piye? Dene aku wis namakke pusaka, teko kowe ora bales kelawan aku. Aku ora duwe niat bales. Aku mbok tamani pusaka kuwi petung aku ming werna loro. Werna loro piye? Nek aku mati tegese patiku wis kinodrat dening panguwasaning Gusti. Ning nek aku isih urip ora kok perkara aku ampuh, ning mergo uripku isih diparingi umur dawa karo sing gawe jagat. Petung aku ming werna loro ngono. Ning kowe kudu males karo aku. Aku ora arep males. Aku meksa karo kowe. Kowe kudu males karo Begawan Durna, gane aku wis nibani pusaka karo kowe. Kowe kudu nibani apa marang aku? Supaya kabeh mau adil, supaya kabeh mau sak traju. Ngono to karepmu? Ya. Aku ora bakal nibani pusaka. Nanging batangan cangkrimanku sing tak asta kuwi apa? Iki apa arane? Arane asta cempala. Asta kuwi apa? Asta kuwi tangan cempala driji. Tibane nang ndi? Sak karepmu ngono dibake. Nyotam panono. Ketangger sampean. Muni pendhita pengpengan
mungsuh begawan Guntur Geni sampean ora iso suwala, ora iso selak. Cundha manik kula weruh dhewe ora temomo ning awake Guntur Geni. Jee yo pendhita kok ampuh kaya ngono. Bareng sak sampean ming diatungi tangan kok jengkelang kuwandane. Iki apa? Asta Cempala. Asta tangan Cempala driji dibani nendi? Sakarepmu. Ade yang Dek Pate. Pripun? Kok ngoten to? Kula niku gumun karo pendhita niki kali. Pinter ora sombong, ora umuk, tur yo cekatan. Niki napa? Asta Cempala. Asta tangan Cempala driji dibani nendi? Sakarep-sakarepmu. Ya aduh. Kok tacus-tacus sampeyan niku? Kula gumun karo pendhita niki. Sampeyan niku mesti atungi tangan kok ora iso mangsulan. Niki napa? Asta Cempala. Asta tangan Cempala driji dibani nendi? Sakarepmu. Hei. Kok terus-terusan ta? Pancen kula ya gumun karo pendhita niku. Barang tangane diatungke. Niki napa, Dik Pate? Cokor kirik. Hus. Niki napa? Cokor kirik. Mbak Asta Cempala ta? Sampeyan ming ajeng bales kula ya. Ah, gugu ngarepe dhewe anak Prabu Baladewa kula semanggaken, Den. Maning jajalan sekretaning baune iblis anak. Walah ta. Lah kok jebul kaya ana kekuatane Naga Bantul, Naga Pratala. Kamimbuan ana menungsa tuwa, pendhita ingkang ngumbar kasekten, ngumbar kasudiran. Apa dianggep Baladewa dikaro kowe? Eh, pendhita, Naga Pratala, Prabu Bantul Naga Sewu, kuat nadai Kyai Alugoro aku mekuru karo kowe. Wong gagah pideksa anjlok nganti kaya lindu gawe kaget. Prabu Bandung Naga Sewu. Lho. Prabu Bandung Naga Sewu dasar Purnyata. Ayo ndi Prabu Duryudana? Ora gelem teko ning arep aku aja nglakon dosa. Aku ing bakal ngadili marang Nalindra Ngastina. Wah. Keparat. Kemewat kono gem jimat kowe wani dalem siap, Bang. Ing atase diapure mung kaya kowe kok. Arep ngukum Negara Ngastina. Ayo, patenana Baladewa, kukupan Negara Ngastina. Wah, ayo. Wah, mati dereng. Ora kakon tinjung kan. Yayi monggo. Monggo Yayi kula aturi mindhak. Kula aturi kesah ing negari Ngastina. Kula aturi masrahaken praja Ngastina dhateng Prabu Bantul Naga Sewu. Nyatanipun dedayanipun liwat ukur. Kula kemawon kalah kan Prabu Bantul Naga Sewu. Oh, Prabu. Kula menika Nalindra. Kula menika pengayomanipun para kawula. Menawi ngantos kula kesah saking negari Ngastina. Kaya ngapa wong sing nyacat karo Duryudana? Kaya ngapa ucaping wong ora seneng karo Duryudana? Disengku kula ratu sing ora tanggung jawab. Nadyan kaya ngapa wujute Duryudana mangke kula ajeng depani Negara Ngastina. Ayo, endi Prabu Bantul Naga Sewu? Oh.
panjenengan boten ngimuti dhateng lampahing kenginaman dening Roko Maduro. Kula kemawon kalah kalian Prabu Bantunaka Sewu. Menapa malih jenengan tika Yai Prabu Duryudana ingkang slamipun gesang boten nate adu atos sing balung mleting kulit. Yai, sampun ngantos menawi panjenengan kapikut dening Prabu Bantunaka Sewu. Kula ingkang badhe nyuwun sedaya pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Yai. Iki sing jeneng Prabu Bantunaka Sewu. Ora ana liya ya aku Nata Prabu Bantunaka Sewu. Kowe ngeng bakal ngukuk negara Ngastina. Mung mergo saka pokalmu ingkang duweni watak angkara Budi Candala. Ingkang wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Betunganku yen to Ratu Ngastina sak kurawane sirna margulayu. Jagat iki bakal tentrem. Jagat iki ora ana wong kang duwe watak cecengilan. Wong kang duwe watak angkara kemewat tujamu. Ayo kukupen Ngastina sirnakno Duryudana. Wah lakon kene panjang kapah. Naga Bantala wonten dawuh. Jebul bener ngendikaning para pinter. Negara Ngastina pancen negara sing gedhe. Nanging jebul ratune lan wadya balane. Ngibarate kaya dene tetembungan kakian gluduk kurang udan. Gegedhe nempyak kurang cagak. Mung ucape wae sing kaya dene. Kaya ngemper-ngemperi jagat. Nanging dinemuni kekuatane ora sepiro. Naga Bantala wonten dawuh. Ratu Mandura golek jago diajangi jembar aja wedi. Duryudana lebokke pakun jaran aja diuculi yen ora ana perintah saka Prabu Bantunaka Sewu. Oh inggih ngestakaken dawuh. Aja mbok kunjara, ayo patenana mengko bakal ditimangsane kok tak pateni Duryudana. Sa-o-yon Ayung-yon
winastan pertapan Sanggar Waringin. Sinten lenggah madaning pertapan Sanggar Waringin. Menika to warnane wonten satunggiling Brahmana anyar katon. Hingga para begawan tunggul wulung. Sawetawis mesanggrah wonten ing pertapan Sanggar Waringin lenggahing Gunung Himawat. Katingal asri lampun kadulu. Sakadhaing para santri mau jejanggan indung-indung ulu guntung yang begambir belabar yayah samudra datan putepi. Para santri Sang Wikudibya genya sawetawis lenggah madaning pertapan Sanggar Waringin. Para santri datan kepareng amadhara pangandikan nalika semanten nampi piswanipun nenggih Raden Anoman Yorsi Mayangkara ndadosaken kejut jroning galih Sang Topo Begawan Tunggul Wulung. Parandiring mangke kasalak notoling raos sandang usuhanipun Resi Anoman. Sigra murwani pangandikan Sang Begawan Tunggul Wulung. Teka kok mangono wijiling pangandika Sang Topo ing dering kababaring lisan. Among
ombak ing samudra ambra kanggeng dawito dedenceng dencengan oh mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng capet-capet kulo menika kemutan dateng lampan ingkang sampun kepengker bilih wonten satunggiling senopati agung ing jaman Sang Prabu Rama Wijaya inggih Sang Marteng jagat ingkang wujudipun wanara Kusika Seta ingkang tegesipun wanara ingkang ulesipun pethak ingkang kalukeng rat anjayeng bawono malah katelah sami mestani ingkang winastan gembong mangliawan kula nuwun sewu sampun kinten kula menika keminter dene kula wantun nambatang jengan dika ingkang sowan wonten ing pertapan Sanggar Waringin menapa lakar kaleresan panjenengan menika ingkang kekasih Raden Anoman lun sewu menemban jiwa kasatrian sampun kula tilar tebi sami mestani kula menika kanthi sesebatan Raden menika sampun mangabad-abad ingkang sampun kepengker samangke kula sampun ambrah mono wonten ing Kendali Sodo inggih wonten ing Kundalini peparap Begawan Anoman nanging panjenengan Senopati ning Prabu Rama Wijaya duk nalika semanten mboten wonten kalih gumlaring jagat namung setunggal wanara ingkang Kusika Seta ingkang abdipun Anoman menika menemban ilatalah oh mas tu nama sidam sekaring bawana langgeng menawi mekaten persasat kula menika brahmana ingkang kadidene kejuglukan Wukir Sari kelepaning samudra madi dene kula karawan satunggiling senopati agung brahmana ingkang kuncara anjayeng bawana lenggah wonten ing pertapan Kendali Sodo inggih menika pun Raden Anoman inggih Resi Mayangkara kasinggihan mekaten penemban namung salebetipun bombong raos ing manah tentu kemawon tuwuh tandha pitaken salebeting manah kula sarta gumun dene jengan dika ingkang sampun aglar brahmana mongko sampun mataun-taun jengan dika menika ngrasuk kabrahmanan teka rawuh wonten ing pertapan kula lampah sesedokan menika mengkusur raos ing kados pundi Raden nun sewu penemban sewu Pati Agung Pangaksami dene sowan kula wonten ing pertapan Sanggar Waringin dinten sak mangke astining manah kula namung badhe kepingin lan kepareng boten kepareng kula badhe ngaut pepodo paduka penemban tegesipun kados pundi kula badhe suwita dhateng ngarsa paduka penemban tunggul wulung mangke rumiyin Raden nyuwun pangapunten penemban panjenengan menika brahmana mongko sampun dangu anggenipun nagelar brahmana nanging sabab menapa teka panjenengan menika tumunten suwita dhateng kula mongko kula menika namung pandhita saking gunung panjenengan badhe pados kawruh menapa ing mriki mboten wonten kula nuwun pamunten inggilan cendhek ing elmu menika mboten katondo wonten pun dilenggahing sang pinandhita kala wau nadyan paduka mapan wonten ing Parden nanging kula pitados krana menika pituduhing jawata kula kedah suwita dhateng paduka penemban tunggul wulung mila keparang mboten keparang kula badhe suwita dhateng ngarsa paduka penemban nuwun sewu mboten ateges kula menika anduwa dhateng kepareng paduka nanging menapa dipun parengaken kula menika nodi dhateng batosipun Raden Anoman paduka badhe nyuwun mriksa menapa badhe andangu menapa
sangunipun tiyang suwita menika menapa? Mboten perkawis bondo donya mboten. Mboten perkawis kula menika sangu Mas Pijestraja Prana babar pisan mboten. Namung kula menika sangu kapitadosan. Dasaripun menapa teka sangu kapitadosan? Amargi menapa kemawon menika menawi mboten raos wonten raos kapitadosan? Tartemtu mboten badhe wonten ginanipun. Nanging menawi raos kapitadosan menika kula tanpun salebeting manah kula kapitadosan paduka lan penemban tunggul wulung tanwandi menapa ing panpun paduka dawuhaken badhe murakapi dhateng gesang kula penemban. Inggih menika leres. Upamya Resi Anoman menika kula dawuh supados mlampah ingkang tebih kula sagah nglampahi. Kula dawuh supados njegur telenging samudra kula sagahi penemban. Menawi mekaten sampun madhep mantep anggen paduka suwita dhateng kula penemban. Miturut dawing jawata Anoman kedah suwita dhateng penemban tunggul wulung awit kula nuwun sewu. Sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi menawi kula saged suwita dhateng penemban tunggul wulung sak mangke mboten kitang namung sekedhik mboten kitang namung sak pro pintenipun kula badhe kecipratan kamulyanipun pandhita ing sanggar waringin peparap begawan tunggul mulung penemban pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang ngacaping tawang susuh ingin ngendi nggone ngong miyang kali ing kangkung beksi miberuluke ngungkuli langit ong ketingalipun Raden Anoman menika sampun tanggap dhateng menapa ing dados kewajibanipun ing abdipun tunggul wulung mboten ateges kula sampun tanggap namung menawi kula wantun narbuka dosa menapa ing badhe kula sandhang imanipun paningal batos kula mboten saged ngapusi dhateng lahir lan batin kula penemban paningalipun Raden Anoman tumrap ingkang abdipun begawan tunggul wulung paduka menika mboten pandhita limrah nanging paduka menika sampun tinuding dening panguwasaning para dewa satunggiling brahmana ingkang badhe matedhaken kanugrahan mila samangke kraya-raya kula sowan dhateng sanggar waringin ingkang wegati mboten kitang namung sekedhik mugya kacipratan dayaning kanugrahan ingkang sampun paduka asta penemban Kong mastu nama sidam sekaring bawono langgeng Raden Anoman menawi tetulo mekaten sak mangke kula mboten badhe atur dura dalaran menawi kula wantun dura dhateng jengantika Raden Anoman tan wurungo namung badhe tetel kabrahmanan kula menapa ing sampun padha aturaken kula namung nayogyani ing mekaten kula suwun kanthi sanget jengantika Raden Anoman keparenga angrundani pertapan ing sanggar waringin kula pitados Raden Anoman ingkang saged nupriksa sarta naliti dhateng sinten kemawon ingkang sowan wonten ing sanggar waringin ingkang pantes sak pejagong kaliyan kula lan sinten ingkang boten pantes sak pejagong kaliyan pun begawan tunggul mulung boten ateges kula utusan dhateng jengandika brahmana ing Kendhali Sada namung gandeng jengandika sampun ngaturaken bilih badhe suwita dhateng tunggul wulung ateges kula menika sampun minangka dados tiyang sepuh tegesipun sampun murwat menawi kula utusan dhateng jengantika Raden Anoman menawi sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat gandheng menika wancinipun sampun bedhug kula badhe manembah ing wanci bedhug Raden Anoman kula suwun rondani pertapan ing sanggar waringin sampun ngantos wonten dom sumurping banyu telik mangindrajala ingkang marujul saka sela-selaning garu Prasto dapat duka kula nyuwun pamit madhal pasiran penemban ngatos-atos Raden Anoman inggih penemban matur sembahanu tak kepinggan Yeah.
Pracanda Seta cecak rawon. Cecak rawon, cecak rames. Ing. Ladal. Wis seta dawuh pangendikaning Sang Begawan Tunggul Wulung wis nampa marang suwitaning Senggono. Monggo aku tumuli didhawuhi supaya ngrondani marang pertapan ing Sanggar Waringin ya. Ana pacoban ingkang kudu tak tampa. Pangasah pangungkaling kapinteraning Anoman dawuhing Begawan Tunggul Wulung Raden Anoman. Mesthi wae wis ngerti sapa ingkang pantes sak pejagung nglawan aku lan ora pantes sak pejagung nglawan aku. Mula sapa wae ingkang bakal mlebu ing Sanggar Waringin aku ingkang bakal nintingi. Pantes lan urane sak pejagung lan pepundhenku Begawan Tunggul Wulung ing kene bakal ora tak tinggal pertapan Sanggar Waringin ndak nampa dukaning Begawan Tunggul Wulung.